Sugeng sonten para sedaya menyesuaikan waktu tes pidato video awit kersanipun Gusti ingkang nembe dumadi ingkang sampun diparingi kasuksesan kaharjan kawilujengan tansah kawija kasarira dumateng kula panjenengan sami ingkang kula hormati Ibu Rosi Adinda Aurora SPD minangka guru basa Jawi wonten SMK Dharma Bahari. Tepaken nami kula Safira Septia Ramadhani wonten mriki kula badhe tindakaken praktek pidato kanthi peran teknologi ing jaman modern kangge ngluhurake kualitas pendidikan boten kasupen dumateng sedaya kanthi ingkang kula tresnani. Hadirin ingkang kula tresnani lan kula hormati, monggo kita berbarengan ngucapen puja lan puji syukur kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala amargi sampun diparingan berkah lan karunia dumateng kita. Berkat berkah lan karunipun kita sedaya saged makepal kanthi sehat wonten mriki. Hadirin ingkang kula hormati, dina iki aku bakal ngrebuk kanthi ringkes babagan peran teknologi ing jaman modern kanggo ringkasan kualitas pendidikan. Topik iki penting amarga teknologi wis dadi bagian saka urip sabendina lan duwé pangaruh signifikan ing jagad pendidikan. Para rawuh ingkang minulya, teknologi ing jaman iki berkembang kanthi cepat. Pinarti digital kayata ponsel, laptop, lan internet nyediake akses sing luwih jembar mahasiswa. Nalika sedurunge siswa mung bisa sinau lewat buku lan instruksi langsung, saksi bisa entuk kawruh saka macem-macem sumber luwih gampang. Kanthi anane teknologi, siswa bisa sinau kanthi mandiri, nonton video instruksional, ngakses pustaka digital, ngrampungake tugas online, lan sinau karo kanca-kanca senajan adoh. Iki nggawe sinau luwih fleksibel lan menyenangake tumrap generasi enom. Para rawuh ingkang kinurmatan, teknologi ugi maringi kathah kalodhangan tumrap para guru. Guru saged mengembangke metode sinau ing langkung kreasi dados ginakaken video, animasi, presentasi interaktif, permainan edukatif, lan platform sinau daring. Punika dadosake para siswa langkung semangat, boten gampil bosen, lan langkung cepet ngerti materi. Para rawuh ingkang kula ajeni, bilih teknologi dipun ginakaken kanthi becik, pundika saged dados jembatan kangge kesuksesan para siswa. Teknologi ndosakake generasi enom langkung kreatif, langkung kritis, lan langkung siap nyanyi tantangan jaman ingkang saya maju. Mila guru, tiyang sepuh, saha masyarakat kedah makarya bebarengan kangge bangun lingkungan sinau ingkang ramah teknologi nanging tetep jaga tata krama lan budi pengerti luhur. Teknologi punika bebungan jaman modern, nanging ingkang ndosake siswa sukses ing tembe mburi punika tetep ati lan tekadipun dhewe. Teknologi ing jaman samangke gadhah beda ing wigatos saged kangge ngluhuraken mutu pendidikan awit saged paring akses sinau ing lakok gampil
tampil ringkat dan jembar. Salajengipun teknologi ugi ndadosaken proses pamiarsa lan pabiyatu sinau langkung interaksi efektif dan nyekuyung para siswa saha para guru supados tansah kreatif lan nganggepi tantangan jaman. Teknologi di era modern memiliki manfaat yang sangat penting yang meningkatkan kualitas pendidikan karena dapat menyediakan akses pembelajaran yang lebih mudah, lebih cepat, dan lebih luas. Lebih lanjut, teknologi juga membuat proses mendengarkan dan mempelajari menjadi lebih interaktif, efektif, serta mendorong siswa guru untuk selalu kreatif dan siap menghadapi tantangan zaman. Makaten pidhateng ingkang saged kula aturaken kula nyuwun agengipun pendurun dhumateng panjenengan sedaya ing sampun kersa mireaken menawi sami wonten tempat utawa kirang prayogi sajroning penyampaian kula nyuwun ngapunten ingkang saged mekaten kula akhiri.